Wes. Monggo ndarah. Monggo kula aturi pinarak dadah. Wis ditimbali kok malah sakit iki. Pangapunten ingkang kathah dadah. Kowe joget ora kemringet to, Dek. Lho. Lah niki jenengan anggap napa? Niki wau telas tisu sak kok lho ya. Tisu. Perkara Lah kemringet pun kula lapi ya. Nggih, dadi kebaneren. Ganti ngetekke tisu. Nggih niki wong palem. Lho ya. Lah ngono kowe masak iki mau do ngantuk yo. Mboten lho. Yo. Sok kala mangsane ngono, lah ngono kuwi kowe sing dadi wong Maten. sing pinter ngomong bocah-bocah. Bisane bocah-bocah iki ngene. Tak pasrahke kowe kabeh, Del. Ning rasane ati ora kepinak. Mergo kang Mas Meso wong atelenggone tindak jange ngono. Nggih, putraku yo rumangsaku remen bae. Ana kahanan apa yo? Mulai kasar. Napa wonten ilanipun saderengipun pun kadang sedaya sampun wonten ing kurang Ora apa. Tindak wajib yo. Ngaten sinten daun dadah. Nggih. jalaran menika wados. Mawati. Nah niki Mawati yo apa to Yai? wados mangkipun kanggo prasangka. Ngenani Kang Mas Masowa. Jangan lupa jadi Kang Mas Meso ngaten. tadi Pancen tak antuk-antuk kek dangu durung kondur Yani. Rasane ati kuwas melang banget. Kek mengkono ana kahanan ora nyenengake. Apa sliramu ngerti? Yang ngerti lan saiki papat jondo karo aku Kang Mas Meso wong ateleng kok nganti durung kondur to Pati. panjenipun kula ngertos. Sedaya kahanan kedadosan ingkang tumpuk wonten jiwaraganipun Kang Mas Masowa. Rikala Kang Mas Masowa nindakaken jejeban minangka senopati. Anggenipun maju sak tengahiran. Sak menika Kang Mas Masowa dukur. Kang Mas Meso Kula kiwun pangapunten. Ponggangenipun klepataken dhateng Topak. Kula sakit, boten sakit. Beto kondur. Punarpanipun Kang Mas Masowa. Jan kathahipun wilanganipun sakit. Kula nyuwun pangapunten. Oke mawon. Kula badhe tanggung jawab. Gentos wonten Kang Mas Masowa. sing kok karep mati kowe arep tanggung jawab ngganteni Kang Mas Maeso wong ateleng. Kula badhe ngrumepi siwaraganipun kanggo Prasanti dalah Kang Putra kanthi kersa kanggo kula pundhut garwa Kyam. Sing kudune tembung muteng kaya ngono kuwi ora kuwetso ing pengarepanku. Aku lagi wae barung sinang sliramu ki ngandhakake kalamun to Kang Mas Maeso wong ateleng lagi wae situ. Kok bareng sinang. Ora ngrasake prihatin babar pisan. Tega lan mentolo kowe kandha kalamu karep pundhut garwa lan kambok. Boten teges kula tega lan bentuk. Nanging mawi margi menika anggen kula ngrukepi jiwaraga kula dhateng kanggo Prasanti. Napa kirangipun Topak? Toh Pati. Lan Yen pancen kowe iki kepengin banget
menehi pitulungan lan kanggo lan kepengin ngayomi. Sing tak karepake ora kanggo kok pundhut garwa ki ora. Nanging cukup kok bab seduluran Kyai. Piye? Kepengin pak ora kepengin dadi garwamu. Mergo lagi bayang kelangan garwa sing banget ya tresnani ya itu Pak. Katuran pirsa. Wiwit dang kula sampun gadhahi rasa tresna dhateng kanggo Prasanti. Kaya kapan pikajengan kula menika saged kasembadang. Mawi wargi menika kula saged caket sinanding lanang garwa kanggo Prasanti. Pramila saking menika kersa lelados dhateng Topati Kang. Nanti kapan bae aku ora bakal sudi lagi marang sliramu Yai. Tembungipun kanggo sansaya damel kuciwanipun kali. Ngantos kapan kemawon boten badhe saguh lelados katepat. Jumateng kula. Menawi kula boten kelampahan anggaro kanggo Prasanti. Kula kedah ngrasake kelampahan. Kakang sih bagas waras. Menawi kados ngaten-aturipun Topati menawi panjenengan menika sedo. Sedaya menika mung ngapusi Kang Mas. Kuwi kono. Katen inji. Yayi Topati. Kang Mas ngaten. Apa wis mamak mripat? Tumindak apa sliramu? Boten kula selak. Menika dene cara kula. Pencang lan sinanding kanggo Prasanti. Jalan kula gadhe rasa tresna kalih kanggo Prasanti. Yayi Pangeran Topati. Sliramu kuwi kadangipun kakang sing banget tak tresna. Kok ya tega-tegane. Mama om mripatmu mesti ora mama atimu. Iki kadangmu sepuh. Ya, Mas. Wal saka kadang lan kadang iki garwa kersanipun sedumuk bathuk sinyari bumi cilik jiwa tanake gedhe digan gonjak garwan tak rewangi pecahe dodong tae tembung menika yen kula rantos mampir kula saged sinanding kanggo Prasanti monggo kula jaya yen pancen kaya ngono ae saiki ditaker sliramu apa pun kakang sing nguncati lan nilaraken kanggo Prasanti. Napa menika tembung karo? Yayi Topati. Senajan Kang Mas Maisun ngatel ninggalake marang aku. Kalamun tak kapok salat di marang sliramu. Nganti jagat digulung ra bakal kelakon. Aku ora kuwat siji sauda loro sauda. Kanggo Prasanti. Sansaya ndokto tembungipun kang. Sansaya manasak batos kula. Kirangipun napa Topati? Ngantos kanggo Prasanti boten kersa lelados kula. Ora susah nika warna tenggungmu. Paribasane apa wae? Aku ora tresna karo kowe. Alamun untuk kelakon aku kok jamal iki aku mati Yai. Timbang kula jamat luwih becik dan. Timbang apa ngakik? Lan ora gelem ngladeni marang Topati. Punapa urip Prasanti? Kang Mas masoraken. Rai iki aja ditekuk kaya kloso. Kowe iki ganteng. Bagus lho. Bagus. Rai kok mok tekuk
napa to, Den? Ya mestine wae ana sebabe. Sebabe apa? Nanging menawa aku bloko karo sampeyan, apa sampeyan sakatrine iki bisa nggali apa sing dadi ruweting ati lan pikiran? Nek perkara ngudari iso lan orane, kuwi kari pitakonmu. Kaya ngono. Pitakonmu apa? Nek iso ya tak udari. Iya, Lek. Iya. Wiwit aku cilik nganti dewasa, babar pisan aku durung mangerteni sapa satenane sing nglairake aku lan sing ngukir jiwa ragaku. Yen to kanca ruang kae duweni wong tuwa, Ya. paling beda yen to ora gauli. Wiwit cilik nganti dewasa babar pisan durung mangerteni sapa to satenane wong tuwane ragaku. Mula aku takon karo sampeyan. Mergo sampean sing ngomong aku wiwit aku cilik nganti aku dewasa. Ya. Aku takon sapa wong tuaku? Ngene ya Ni. Nek perkara wong tuamu, kuwi aku ora iso jawab. Aku ora iso kandha karo kowe mergo sing ngerti kuwi ya wong Simbah. Yo gene sampean kok kondo yen to simbah semer. Sampean uga mangerteni Aku mergo sampean sing ngomong karo aku. ngerti, aku mangerteni. Nanging sak rumah iki sing tuwa kuwi Simbah. Dadine sing kudu ngomong ya Simbah. Yo gene nganti aku takon karo sampean. Mergo saben-saben aku takon perkara iki. Simbah kae ora nate wangsulan. Mbok menawa wae sampean bil wangsulan. Nek bener-bener sampean ki tresna karo ragamu iki. Aku tresno karo kowe iki. Simbah iki ora gelem kandha, kuwi du mergo urung wancine. Mengko nek wis wancine kandha ya Kok kandha. durung wancine tah mongko ragamu iki wis dewasa. Ya. Ana apa? Simbah malah kaya si buta dari gua hantu. Sampean wis Lah ngene kok. Dah. Karo wae saka mburi. Kowe kok ngecek Mas, sing dirembuk apa? Lungguh riyen. Boyoke jenengan kumat lho. Nah, riyen. Mun boten matuk to? Mun boten matuk. Nah, ngeten lho, Mbah. Rangga Buni. Niki takon karo aku. Takon apa? Takone bab kapribadene. Ya. Rangga Buni takok sejatine sapa to bapake, sapa to ibune. Ya mesti kowe sing mangahi. Lah kok aku Mandane ora tau tekok ngono kuwi ora. Iya, Mbak. Iya, iki mesti kowe. Ini lho, Mbak. Rangga Buni iki wis gedhe. Saben metu mesti dadi rerasan tangga karo kanca. Lah kancane ana sing kandha kae lho Rangga Buni ora duwe simbah. Apa lahir dilairno bekecot ngono. Iki mesti kowe ra tenan. Kok aku Iki perkara iki ora kok Rangga Buni mesti kowe. ora banget dakwah aku terus tak gojo lho. Aku iki sing ditakoni Rangga Buni kok malah dakwah aku tak sampean mboten sisan iki kali Dion Bintang lan Nanda. Pancen kula ingkang miwiti perkawis menika. Nah, Kula kepengin mangertosi sinten tiyang sepuh kula ingkang nglairaken kula lan ingkang berjiwa raga kula. Dadi sing marahi ora lek-lekmu wong telu iki. Boten Tuwa sapa atimu dhewe. menika leres. ya ora. Jaya ngono kok ya. Dene sak menika wonten sampeyan kula badhe tulung kersa sampeyan iku blok. Ya, sinten tiyang sepuh kula? Rangga Buni. Ya mbok menawa panjen wadi iki wis winanci tinarka. Yen panjen kowe tekok bapa.
ora bakal selak suminggah bakal blokasta Ranggawuni kuwi sejatine duwe Sudarma duwe ibu Sudarmamu ora wong pidak pejaraan kere maju kiling bale longan ora nanging Sudarmamu salah suwijining wiyane nalika semana Narendra ing Singasari asmane Prabu Anusapati. Prabu Anusapati. Ya. Menawi leres kula menika putrane Rama Prabu Anusapati. Ya. Ratu ing Singasari. Nanging kenging menapa kula kasebataken wonten Karang Pratisan, kula mapan wonten Karang Pratisan. Ora Menapa tiyang sepuh kula menika boten tresna kalih Ragawi? ora tetes kowe disebrake ora. 15 taun kepungkur Singasari ana prastawa gedhe. Ana perang. Sudarmamu sejatine sedo. Yang sepuh kula sampun sedo. Ya. Lah sedane Sudarmamu ora krana maju panggan pamerangan ora. Lajeng sedanipun tiyang sepuh kula. Neng sedane Sudarmamu dianiaya dene wong liya. Dipun krenah dening liya. Ya. Lajeng sinten ing krenah dhateng tiyang sepuh kula? Ora ana liya isih bapa pamanmu Pangeran Tohjaya. Tohjaya. Sekali sampeyan. Sadaran sampeyan sampun kersa. Uga sejarah uripipun Ragawi. Lan ing saben jenengan ngendika menawi tiyang sepuh kula pejahipun dipun krenah kaliyan Tohjaya. Menawi kados katen kula nyuwun pamit badhe ngudita kepengin ngudita sedanipun tiyang sepuh kula. Jabelen bromantiamu. Sengara kowe bisa ngudita sedane wong tuamu. Sibak. Sinangsa kula menika namung badan sajuga. Nanging kula boten miris ngadepi kaliyan Tohjaya. Tenang. Niatmu kaya ngono ta. Ragawuni. Kowe bisa merjaya Tohjaya. Miras pantes ngudita sedane wong tuamu. Ning ana cara Lajeng menapa marginipun? dalane kowe bisa malesake sedane wong tuamu. Kowe kudu bisa ngregem Kyai Margapati. Kyai Margapati. Dipun saya. Saking ngendika panjenengan menawi kula saged ngregem Kyai Margapati. Ya. Lajeng sakmenika Margapati cumandhak wonten pundi? Margapati ing kalungguhan iki dumunung ana ing Praja Singasari. Wonten Plangkan Singasari. Plangkan Singasari kang diregem marang bapa pamanmu Tohjaya kang saiki tegese nendhih marang panguwasane wong tuamu dadi ratu ing Singasari. Kowe aja ambyar awur-awur. Yen kowe bakal dusta Kyai Margapati ya Kyai Gandreng. Ya. Kowe cuma ing tangan. Ya. Ya.
Menawi kersa panjenengan kados napa? Kula badhe nyidra ananipun Kiai Marga. Ya. Kancani ora. Nek perkara nyolong lan nyolong, aku Ora usah. kowe ora usah melu karo aku. Sing bagune aku titip karo adikku Mintarsih. Yen mengko dhewene takon karo aku, Iku ora usah mok titipno tak gawa. Sombro. Ya adimu to, ora usah mok titip. adikku aja nganti ngerti yen aku bakal goleki Kiai Margapati ning Kraton Singosari. Ngono. Yen ngerti dheweke mesti melu karo aku. Ngono. Iya. Ya, aku ndek omah karo iki. Nang wedok nakal. Aja nganti kondo, lan aja cerita. Ora kondo ora. Ndok, Kanda. Iya. Eling-eling. Tak pangestoni. Hati-hati. Hati ya. Ya, kancani Marga. Aman. Kakangmu muni iku muni. Lah ya muni to. Nek takon kakangmu ya to. Lah iya iki mau piye ya? Aku iki asline ya ngerti, nanging aku dipenging kondo. Lah iya, aku dipenging kondo. Tak ceritani ya. Kakangmu rada muni. Aku apa cerita nak rada muni mau wis mangan. Aja anane lho. Ora. Awas kowe. Aku kan yo dipenging kondo nak rada muni iki lunga. Lho, lunga ning Singosari mah dipenging kondo ngono. Aja percaya, aja percaya. Wong aja. Lho, sampeyan aja ngapusi lho iki. Lho kok ngapusi iki? Raga muni mau kondo. Iya. Yun, kowe aja kondo. Nek adikku Mintarsih takon. Iya. Nek aja kondo nek aku lunga. Lah iku kowe kondo iki. Aja sembrono kowe. Salah.